bapak saha ibu rahimakumullah, adik-adik ingkang kula tresnani sedaya jamaah ingkang minulya walhamdulillah wonten ing dalu menika panjenengan sedaya kula tasih pikantuk rahmat hidayat saking Allah Subhanahu wa taala, paring nikmat sehat walafiat saged tindak masjid boten wonten alangan satunggal menapa. Sholawat ugi salam pojok dumateng Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged nderek sunah-sunahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam benjing wonten yaumul qiyamah pikantuk syafaatipun, amin Allahumma amin. Bapak Ibu, adik-adik rahimakumullah, insyaallah wonten ing dalu menika monggo kita sami-sami tadabburi surah Al-Fatihah. Sak masjid niki sinten sing dereng apal Al-Fatihah? Apal sedanten niki jamaah. Apal nglothok sampun. Nggih. Apal karo turu iso maca Mas aku ya. Saking apale. Nah, jamaah rahimakumullah, Quran menika sok kadang dereng saged maringi manfaat kajabi saged tadabburi rumiyin mangertosi punapa ingkang dibeta Al-Fatihah punika kandunganipun menapa, isine janjane Al-Fatihah ki apa. Nah niki jane mungkin napa nggih jamaah rahimakumullah atau sebagian ngoten nggih niku dereng mangertosi punapa sejatosipun kandunganipun surah Al-Fatihah. Nah, jamaah rahimakumullah, saderengipun panjenengan sedaya lan kula mirsani punapa ingkang wonten ing surah Al-Fatihah menika langkung rumiyin monggo kenalan mateng surah Al-Fatihah. Al-Fatihah niku tegesipun napa? Al-Fatihah napa? Pembuka, gitu. Pembuka. Lah janjane wahyu ingkang mandhap dhateng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing paling dhisik niku napa surah Al-Fatihah. Sanes napa? Surah Al-Alaq ayat angka 1 ngantos gansal. Punika sepakat ahlul ilmi ulama saking jaman biyen ngantos sakniki wahyu pertama punika surah Al-Alaq ayat 1 ngantos gansal. Tapi kok sing dadi maskot niku kok malah surah Al-Fatihah. Pembuka segala hal, pembuka segala kebaikan, pintu niku Al-Fatihah. Dados Al-Fatihah punika nggadhahi asma ingkang kathah. Asmanipun Al-Fatihah niku mboten bersetunggal. Dados miturut tiyang Arab punika napa ingkang nggadhahi jeneng asma boten gur setunggal punika napa menunjukkan keagungan hal tersebut. Kados Al-Fatihah menika nggadhahi asma kathah sanget. Setunggal Al-Fatihah menika. Terus Ummul Kitab dados Al-Qur'anul Karim punika ayat ingkang cacahe 6.000 sekian saking surah Al-Fatihah dumugi surah An-Nas. Kabeh punika terkandung dalam surah Al-Fatihah. Inti pembahasan Al-Qur'an
punika wonten ing surah Al-Fatihah, umul kitab, umul Quran. Punika tegese ibu, ibu nggih. Di Al-Fatihah punika mencakup seluruh ayat dalam kitab suci Al-Qur'an. Ya, terus nek surah Al-Baqarah ngantek An-Nas punika diringkes. Dadosipun napa surah Al-Fatihah. Al-Fatihah punika nek diringkes melih wonten ing setunggaling ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih. Wonten asmanipun surah Al-Fatihah punika Asy-Syifa utawi surah Ar-Ruqyah. Ya critanipun nika para sahabat Nabi iki riwayat Bukhari Muslim hadisipun sahih. Wonten para sahabat Nabi punika nembe safar bepergian jauh tindakan ngantos sangunipun telas entek sangune kehabisan bekal. Lah punika mampir wonten ing salah satu galing dusun. Boten disebataken dusun napa. Lah punika wonten napa nggih? Tokoh masyarakat ataupun ketua lingkungan. Cara mriki nggih napa gampangane Pak RT, Pak RW, Pak Kades ngoten niku. Nah, punika kena napa nggih? Ya sing marahi ngekit niku napa to? Kaya kala jengking terus napa melih niku sing marayabuh niku lho nek nyakok nggih to. Nek upas lah niku. Lah niku pados obat. Pun diobati nggih dereng mari. Lah wonten para sahabat niku napa nggih menawarkan diri. Piye nek coba tak ruqyah, tak wacane Quran. Engko nek mari, engko para sahabat niki diparingi jamuan makan malam. Oke, sepakat, siap. Terus diwaoske surah Al-Fatihah. Walhamdulillah langsung mari pun boten abun melih. Langsung mari kaya ora lara babar blas. Niki ambuhe surah Al-Fatihah. La jamaah rahimakumullah kula boten tepangan. Teng ringgo mriko, ringgo Jaten Karang. Ngendika, Mas aku piye tahu. Ana bocah semaput ning lapangan, gak aku pas lewat. Nika Mbah Kyai Imam Mahdi. Tokoh sesepuh teng desa mriko mriko. Nate cerita niku. Aku ki tau lewat lapangan, Mas. Bocah semaput. Niku cah SD, nembe olahraga. Guru olahraga niki wis bingung. Ki piye meh diapake cah iki wis sawetara setengah jam. Setengah jam semaput. Mbah ora sarapan apa pripun nggih wallah alam. Tak cedhaki, tak cekel wetenge. Tak wacake surah Al-Fatihah. Mari langsung napa siuman, langsung iso ngadeg, langsung iso mlayu. Lah niku surah Al-Fatihah ruqyah niku jamaah. Dados panjenengan menawi napa gerah, menawi napa tanggal tua mumet ngoten mancekel. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga saged mari. Nek mari dibaleni meneh. Sak mari ning ngantek mari. Lah niku penting punika jamaah. Angger maca surah Al-Fatihah yakin punika obat, punika ruqyah, punika sesuai syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah nggih to wong nek kesurupan kelebon jin mbuh tingkahe kaya napa kaya macan ya kaya jaran ya kaya wah macam-macam ana sing nganti iso mlumpat munggah gendeng bareng nggih niku salah satunggaling ayat utawi surah sing diwaosaken nggih surah Al-Fatihah nggih wonten hadis ingkang dhaif niku nggih disebataken napa kemawon sing ajeng dilakoni, ajeng lampah, ajeng napa nggih niku saged ndatengaken barokah kanthi maos surah Al-Fatihah. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
Saking agenge surah Al-Fatihah menika wajib diwaos saben salat, saben rakaat. Sing boten maos surah Al-Fatihah salatipun boten sah. Kedah maos batal nek ora maca Al-Fatihah. Saking pentingnya surah Al-Fatihah, rukun salat harus dibaca di setiap rakaat. Lah umpaminipun jenengan niku kesesok. Salat Allahu Akbar ten griya ibu-ibu gek lali ora mateni kompor wis sat selak bosok gitu. Kesesok. Mas aku maca Al-Fatihah kok rasa maca surat Al-Fatihah oleh napa mboten? Oleh angsal. Mboten napa-napa. Sing penting niku Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahu akbar langsung rukuk. Angsal napa mboten? Angsal. Nggih, angsal mawon. Nah, jamaah kaum muslimin wal muslimat, Nabi sallallahu alaihi wasallam punika ngendikan nggih, la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Salat iku ora sah nek ora maca Fatihatul kitab surah Al-Fatihah. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, surat Al-Fatihah punika pinten ayat to? 7 ayat nggih. 7 ayat. Nek kula panjenengan sami mbikak mushaf punika ayat angka setunggal napa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim punika ayat angka setunggal. Sejatosipun jamaah rahimakumullah, buku-buku tafsir nika pun sampun nyebataken khilaf. Sajane Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim punika ayat setunggal surah Al-Fatihah napa mboten? Niki perdebatan yang tidak ada habisnya. Wis mesti enek wae. Kok ngantek kiamat lah ya tetap diperdebatkan, tetap menjadi khilaf di kalangan para ulama. Cara menyikapinya gampang, cara simpel mawon. Mboten sah udur-uduran. Aku sholat di masjid kono ki imame maca bismillahirrahmanirrahim banget. Aku mau melu sholat maghrib ning masjid Al-Hidayah bolong nih imame ki ora banter leh maca bismillah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Kadang wonten sing fanatik. Waca ya kudu diwaca bismillahirrahmanirrahim, lan diwaca ya ora sah. Nah niki jamaah rahimakumullah wonten mazhab Syafi'iyah niku mayoritasipun masyarakat muslimin Indonesia. Punika ngendikan pilih bismillahirrahmanirrahim punika diwaos pas salat jahriyah. Nggih niku ayat angka setunggal surah Al-Fatihah. Lebutine teng mushaf nika bismillahirrahmanirrahim ayat angka setunggal. Niku nggih wonten riwayat saking para sahabat, riwayate nggih sah. Tapi jamaah rahimakumullah, kata-katahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam angger miwiti salat Allahu Akbar takbiratul ihram lajeng maos doa iftitah utawi doa istiftah lajeng alhamdulillahirabbil alamin sing dijaharke napa alhamdulillahirabbil alamin. Tapi nggih gampil mawon mboten sah udur-uduran, mboten sah fanatik. Jenengan nemoni imam bismillahirrahmanirrahim bater niku bisa nemoni imam sing bismillahirrahmanirrahim sir alon jenengan mboten mireng niku nggih sah gampil mawon. Kabeh wonten landasan dasaripun, wonten dalilipun, wonten hadisipun, semua bisa dipertanggungjawabkan. Nggih gampil mawon mboten sah jangan kain sholat bismillah dipoco ora sah salate mboten sah gampil mawon santai. Panjenengan ngertos sadunya Syekh Abdurrahman Sudes niku Imam Masjidil Haram. Imam Masjidil Haram panjenenganipun niku nek ngimami teng Masjidil Haram
Niku nggih langsung Allahu Akbar doa istiftah alhamdulillahirabbil alamin langsung. Nggih. Niku nate tindak teng Indonesia ngimami teng Masjid Istiqlal. Niku wonten videone teng YouTube mang tingali. Pas ngimami saya sudah niku nggih bismillahirrahmanirrahim menyesuaikan masyarakat Indonesia. Nggih. Walaupun di negara asalnya teng Masjidil Haram punika nek salat langsung wiwiti alhamdulillahirabbil alamin. Boten maos basmalah, boten diwaos bismillahirrahmanirrahim. Diwaos sir mawon. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Nembe jar alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Terus simpel mawon lek menyikapi boten san udur-uduran gontok-gontokan nyalah-nyalahke. Bongkar Islam niku lan digawe gampil mawon niku nggih wonten dalile nika nggih wonten nggih wonten imame nggih jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ayat angka setunggal niki nderek mushaf mawon nggih nderek mushaf qiraah Hafiz an Asim sing wonten ing Quranipun kula panjenengan sedaya bismillahirrahmanirrahim punika ayat setunggal saking surah Al-Fatihah. Teng qiraat sanes niku boten dianggep ayat angka setunggal jamaah. Dados ayat setunggal niku wiwite alhamdulillahirabbil alamin. Terus ayat angka 6 niku siratal ladzina an'amta 'alaihim, ayat angka 7 ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku ayat angka 7. Nah punika ngendikane Imam Jalaluddin Al-Mahalli wonten tafsir Jalalain niku sampun wonten pangendikanipun. Terus niki kula waosaken mawon. Kula waos Arab riyen nggih kula terjemah. Iki tafsir Jalalain niku sampun mendunia. Kathah pondok-pondok tradisional mereka maos kitab tafsir Jalalain. Surah Al-Fatihah Makkiyah, surah Makkiyah 10 ayat, cacahe 7 ayat. Bismillah wa bismillah in kanat minha wasabiya siratal ladzina an'amta 'alaihim ila akhirih. Bismillah punika ayat angka setunggal dados ayat angka 7 siratal ladzina an'amta 'alaihim ngantos akhir. Wa in lam takun minha fasabi'atu ghairil maghdubi 'alaihim ila akhirih. Nek ora bismillah nek ora merdu ayat angka setunggal berarti ayat ingkang angka 7 punika ghairil maghdubi 'alaihim. Terus Imam Jalaluddin punika sampun ngendikan nggih. Niku nggih pun khilaf zaman biyen, zaman kawakan nggih. Bismillah ayat angka 1 apa 7 niku pun zaman kawan. Terus kaum muslimin wal muslimat nggih iki pitedah saking ulama santai mawon. Tensa kontok-kontokan oyo-oyoan elek-elek tensa. Nah, jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kita tafsiri bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kanthi nyebat asmanipun Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim ingkang maha welas maha asih. Bahasa Indonesia ini gampang. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Dengan menyebut nama Allah wonten bahasa Arab punika wonten asmanipun ba al-isti'anah. Ba untuk meminta pertolongan. Dados angger maos bismillah punika jaluk pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Lah punika jamaah wonten hadis dhaif nggih. Wonten hadis dhaif niku nyebataken sedayanipun ingkang boten diwiwiti bismillah punika boten datengaken berkah. Nggih. Hadis dhaif sanajan dhaif nek diamalken tesih saged. Nggih.
jenengan ajeng macul ya bismillah, ajeng tindak numpak kendaraan bismillah, ibu-ibu ajeng masak bismillah, ajeng nyapu pel umbah-umbah bismillah, supados punapa kemawon aktivitas panjenengan sedaya lan kula saged barokah, saged lancar nggih maos bismillah. Nah bismillah punika tegesipun napa nyuwun pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Allah bismillah punika asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang paling ageng. Asmanipun Allah taala punika kathah jamaah. Boten namung 99. 99 nika ingkang wonten ing Quran, wonten ing hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakjane asmanipun Allah taala punika kathah. Nggih, kathah. Nabi sallallahu alaihi wasallam punika nate ngendikan, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak. Ya Allah, aku njaluk pitulung saking Engkau ya Allah dengan seluruh nama Engkau. Dengan seluruh nama Engkau, samaita bihi nafsak, dengan nama yang Engkau namai dirimu, au anzaltahu fi kitabik, nama yang Engkau sebutkan dalam kitabmu, au allamta bihi ahadan min khalqik, nama yang Engkau ajarkan kepada hambamu, awistaksarta bihi fi ilmil ghaibi indak, atau dengan nama yang Engkau simpan sendiri yang tidak pernah Engkau berikan tahu kepada hamba. Dados asmanipun Allah Subhanahu wa taala punika kathah sanget. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Welas Maha Asih. Nggih, kita tafsiri wonten ing ayat angka 3 mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat angka kalih. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Ya basa Jawane pripun? Sedaya puji kagunganipun Allah Rabb jagat donya alam semesta, ngoten nggih kira langkung. Alhamdulillah, segala puji kabeh lem-leman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pujian dateng Allah Subhanahu wa taala. Raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ayat niki jamaah rahimahullah ngemutaken panjenengan sedaya lan kula supados kathah-kathah bersyukur. Dan nikmat Allah Subhanahu wa taala punika kathah sanget jamaah. Wa in ta'uddu nikmat Allah la tusuha, yen padha ngitung-ngitungi nikmat Allah ora bakal iso. Jadi hitung mawon nikmat apa mawon pun. Kesehatan niku larang jamaah. Sawite kula panjenengan sedaya lan kula niku teng rahime ibu dalam kandungan itu sudah merasakan kenikmatan, lahir nyeprot, owek, sudah mendapatkan nikmat. Banyak sekali nikmat, bisa makan, bisa minum, bisa bernapas dengan lega. Oksigen niku jamaah. Nek mondok teng rumah sakit, sesak napas dibantu oksigen. Niku piro hitungane? Gitu. Sesak napas pun. Sesak napas niku gadahi napa? Kedah gadahi napa? Inhaler. Niku nek tumbas teng apotek pinten. Gitu. Dan niku nikmat sehat walafiat saged napas kanthi lega. Nah, alhamdulillah niku nikmat ingkang ageng sanget. Allah Subhanahu wa taala ngendikan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sira padha nek gelem syukur bakal ditambahi nikmat. Ya ta?
Nek kufur mesti mengke wonten azab. Wonten azab iku. Dados punapa nggih mawon nikmat Allah Subhanahu wa taala kedah kita syukuri gadah griya walhamdulillah ya gur sak wontene ala kadarnya walhamdulillah. So ditambahi Allah Subhanahu wa taala paring omah sing apik jembar gedhong apik dhuwur tingkat cete warna-warni gitu. Walhamdulillah omahe saged rame walhamdulillah. Syukur nggih. Mbah ditambahi mengke teng donya napa mengke teng swarga. Wah swarga niku omahe api-api. Nggih to. Dindingnya yang terbuat dari emas dan perak. Masya Allah tabarakallah. Isen-isene omah niku wonten bantal sing empuk permadani yang lembut. Kan ngoten niku nikmat swarga. Nggih. Tenggo mawon nggih balasan saking Allah Subhanahu wa taala wedine dereng diganjar dereng diwales teng donya mengke kudu yakin niki mengke balasane teng swarga nggih saged atau utawi gadai kendaraan alhamdulillah semoga iso giding iso mlaku dikasih iso mlaku alhamdulillah lah kata to tiang-tiang punika ingkang tindak mrikon mriki nggih montel. Sing montel nggih bersyukur wonten tiyang sing tindak mrikon mriki lampah. Ngoten niku ngendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam unduru ila man asfala min. Dari sisi duniawi sira padha ndelok wong sing luwih susah. Wong sing luwih angel. Punika dadosaken panjenengan sedaya lan kula bersyukur. Nggih. Bapak-bapak nggadhahi garwa setunggal bersyukur napa mboten? Syukur mboten Pak. Masih ana omah diuni-uni syukur mboten? Syukur. Kersa ditambahi mboten? Wah ibu-ibu sing muni, Mas ngaji pisanan dimarahi ngono kuwi. Mboten Bu, santai mawon. Nikmat Allah Subhanahu wa taala nggadahi garwa niku disyukuri ya. Boten kok kudu nambah secara kuantitas, tapi nambah secara kualitas. Nggih sing bojone tambah berarti, tambah sholihah, leh salat ya sregep, ngajine sregep, ngopeni anak bojo, yen bapak saking kantor, saking kawat, saking kon kerja wis digaweke wedang. Tambah gemate, syukur niku to. Nggih to. Dadi tambah barokah griyanipun ngoten. Nggih. Mboten wong kudu ditambahi di bojo siji ora dadi loro nggih mboten nggih. Nek ora nggih mengke swarga mawon mboten bonus bidadari penak gitu. Ora kudu modal ing donya bojo meneh modal akeh gitu. Nggih. Ngono jek sing bojo pertama jalur pegatan anak wae. Nggih nek swarga lah wis wonten bidadari. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu adik-adik rahimanipun alhamdulillah Rabbil alamin, Rabb semesta alam. Dunia punika ingkang nyiptaken sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kagungan sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ingkang ngatur alam dunia punika sinten? Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau panjenengan sami kagungannya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ingkang nyiptaken, Allah Subhanahu wa taala ingkang ngatur, Allah Subhanahu wa taala ingkang nguasani langit bumi punika. Semua milik Allah Subhanahu wa taala, di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sing musim panas yo kadang wonten selingane udan nggih to alhamdulillahirabbil alamin. Musim panennya sok kadang akeh sok kadang susut alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala yang mengatur ya. Wong kadang yo sehat ya enek larane Allah Subhanahu wa taala yang mengatur. Semua itu Allah Subhanahu wa taala yang mengatur.
Nah, jamaah rahimakumullah, anggenipun kula panjenengan sami gesang punika ya sing nikmat ya sing musibah. Nabi sallallahu alaihi wasallam punika paring tedhah bilih panjenengan sedaya lan kula gadhahi nikmat saking Allah Subhanahu wa taala punika ngaturaken alhamdulillahilladzi bi nikmatihi tatimmus sholihat. Sami hafal napa mboten? Monggo diwangsuli. Kali ini monggo alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Menika ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam enggak ada nikmat bergajian, ya berpanen, ya berwonten rezeki, gadai putra wahyah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Segala puji bagi Allah atas nikmatnya. Dengan nikmat tersebut sempurnalah kebaikan. Nah punika pitedah saking Nabi sallallahu alaihi wasallam bilih gadai nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Lah ewadene wah kena musibah. Napa ngendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ala kulli hal. Apa? Alhamdulillah ala kulli hal, segala puji bagi Allah di setiap kondisi, di setiap keadaan. Mbuh nikmat, mbuh musibah ya tetap alhamdulillah. Lah iki jaman ya. Nek lagi entuk nikmat, alhamdulillah. Nek lagi musibah, sabar tuh Gusti Allah. Ngene men urip gitu. Wis urip lara-laranen, urip jaga melarat, gagal panen, ya Allah, BBM mudah gitu. Ya Allah, aku nyang pasar 20.000 rento apa ya Allah. Tetap maos alhamdulillah ala kulli hal. Lah jamaah rahimakumullah, musibah menika boten sebanding kalian nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jenengan itu mawon. Jenengan sehat kalian gerah. Kata sehat itu apa kata gerahe? Kata sehat. Nggih. Kata sehat wis genah niku. Jenengan wareke kalian napa? Kaliren. Kata napa? Kata wareke. Lah nggih. Jenengan gadah sawah sak hektar bangi ora panen babar blas tawi panen gur separo nih pilih pundi di separo nih wis mesti ya toh tetep nih terus nikmatipun Allah Subhanahu wa taala punika langkung kathah ketimbang musibah pancobanipun saking Allah Subhanahu wa taala. Nah jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah yang punika ayat angka kali. Ayat angka 3 Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim yang maha pemurah lagi maha penyayang ingkang maha welas maha asih. Sejatosipun nek diarteni niku jane ya padha jamaah Ar-Rahman Ar-Rahim. Awit kata dasaripun sami. Niki tak ajak sinau bahasa Arab jenenge. Lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim sebutkan 3 huruf yang sama. Ar-Rahman Ar-Rahim alif lam mim boten sadetung. Rahman Ar-Rahim sing sami napa mawon? Huruf ra napa melih? Huruf ha kalian huruf mim. 3 huruf niki sami wonten Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah kata dasaripun niku lafaz rahmah. Gampang jenenge rahmat ngoten. Rahmah, kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, lafaz Ar-Rahman punika jamaah para ulama, para pakar tafsir ngendikan bilih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala niku luas mencakup
sedayanipun makhluk Allah taala niku Ar-Rahman. Mbah sing fajir, mbah sing saleh, sing gaene taat utawi sing gaene tumindak maksiat, mbah sing muslim, mbah sing kafir, mbah sing randhe agama sisan, sing munafik, musyrikin, kafirin, kabeh punika angsal rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Jan wong paling sugih sak donya sinten? Paling sugih sak donya sinten? Niku agamane napa? Apa ya Islam? Nah, gitu. Paling sugih sak donya orang malah orang kafir. Boten sak donya. Wong sugih sak Indonesia. Oke-okehe napa ya kafir. Kathah wong sugih niku nggih langkung wong kafir niku malah langkung sugih ketimbang wong muslim. Kathah wong ingkang kafir jabatane luwih dhuwur timbangane wong Islam. Iku bukti rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Saking asmanipun Allah taala Ar-Rahman. Nggih. Saking kewan barang nggih angsal pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Salajengipun Ar-Rahim. Lafaz Ar-Rahim sami rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, tapi punika khusus damel tiyang ingkang beriman benjing wonten ing alam akhirat pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam punika ngendikan Allah Subhanahu wa taala punika nggadahi 100 rahmat. 100 rahmat. Ingkang mandhap wonten ing alam donya punika nembe tunggal rahmat Allah. Tunggal rahmatipun ing Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sami saged dahar, saged muncul, saged menghirup oksigen dengan lancar, aktivitas kesana kemari, hewan berkasih sayang dengan hewan, induk hewan, jenengan gadah sapi, gelem nyusoni pedete, itu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisa rahmatnya Allah 99 disimpan nanti untuk di alam akhirat bagi penghuni surga. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Penyayang untuk orang-orang yang beriman. Jadi jamaah rahimakumullah, sing dideldelke diunggulkan dari nama Allah taala untuk seluruh penduduk alam dunia ini, seluruh makhluk Allah taala ya Ar-Rahman ini jamaah. Enggak sifat adilnya Allah. Sifat adilnya Allah itu lah nanti mengke teng alam akhirat nembe diadili oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah kalau nama Allah taala Al-Adl itu ditonjolkan di alam dunia ini, wah itu ya berat jamaah. Wong tumindak Allah langsung dihadap oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan adil. Sing apik ya paringi sehat, sing elek sing lara. Ngoten. Sing gelem salat paringi rezeki sing lancar, sing ora gelem salat ora diwenehi. Dan iku adil. Ya Allah Subhanahu wa taala mboten ngeten. Allah Subhanahu wa taala alam dunya Ar-Rahman. Tonjolkan Ar-Rahman, semua dapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nanti besok di akhirat baru lafaz Al-Adl ini yang ditonjolkan. Ya. Cara-cara naik guru ning sekolahan apa bapak ibu nggih teng griya putra putrinipun siswa siswinipun niku nek ora ngrungokke mboten mirengke pas butuh mulang, bapak ibu menasehati putra putrinya di rumah, anak-anak era gelem ngrungokke kira-kira napa dituthuk sing dijiwel sing diceblek dan lain sebagainya ngantek bubune kosong.
Dan ini keadilan saja nih, gitu. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mboten pegang. Nah, diterapkan betul itu jamaah yo remeh wong sing apa tumindak Allah kira. Mesti itu taat kabeh teng alam dunia. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala pengen melihat keseriusan hambanya. Do gelem taat tenan apa ora, gitu. Menguji keimanan. Gelem salah apa ora. Salat ra salat ya sehat wae. Salat ora salat panenane ya lancar. Rezekine lancar. Gitu. Sing ra salat iki gelem ibadah apa ora. Ujian. Ya, ujian. Ampun kok sing wis salat, sing wis istiqomah delok kancane yo kaya ora salat yo sehat. Apa aku salat mboten. Kita itu kewajibannya itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan sehat, urusan rezeki itu bonus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita itu yang harus menjalankan kewajiban. Ya, Allah Ta'ala ngendikan itu sholat ya sholat. Rasulullah SAW ngendikan itu ibadah ya ibadah. Dikir ya dikir, maos Quran, maos Quran. Ngoten. Wayahe poso Ramadan ya poso. Wayahe zakat yang bayar zakat, saged nindakaken haji ya tindak haji. Niku kewajibannya setiap muslim. Niki kudu sadar jamaah. Nggih, panjenengan sedaya kudu sadar ibadah punika kersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janjane Allah Subhanahu wa Ta'ala punika nggih boten butuh kali ibadahe panjenengan sedaya lan Prabu butuh salate makhluk, Prabu butuh puasane makhluk, Prabu butuh sedekahe makhluk. Tapi makhluk sing butuh dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat, Bapak Ibu rahimakumullah, niki ayat angka 3. Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Maha Pengasih, rahmatipun Allah Subhanahu wa Ta'ala mencakup seluruh makhluknya. Ar-Rahim, rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala terkhusus hanya untuk hamba-hamba yang beriman. Jadi Isa jam pinten? Oh sama mancing. Boten muni biasanya muni titik-titik. Oh boten wonten. Oh ala nembe rusak. Nggih, mugi-mugi nggih saged wonten jam meleh. Sepatus tos. Iki kula mboten disetor nganti jam 09.00 pripun mangke. Nggih nek pun mancing atur mawon nggih. Nggih, jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nika sampun kita tadabburi ayat angka 1 kalih ugi 3 nggih mboten sah kesesa, mboten sah kudu rampung sak majelis mboten napa-napa nggih. Mangke dilajengaken pertemuan pemanggihan ingkang salajengipun wonten mawon. Nggih, jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, wabilih mekaten tadabbur surah Al-Fatihah, mugi-mugi saged bermanfaat dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.